kepanasan. Om awet tenan. Bastu Purnama Jidam Rahayu saking Adi Pramesti. Prakanto Suduk panudal-udal dinten samangke sampun pikantuk wujudipun jago kinarya sarana bekas Angkara Murka ingkang sinandhang dening Prabu Kala Pracuna lan Patihipun Jigit. Wong wilahing sekarang bawon lanjut. Awigenan astumana sidang kakang menawi mekaten. Menapa sampun pantes sampun dipun prajurit kang prananipun timbang sarta satata. Lamun to lari bajang menika ingkang badhe dados rana pambekasing retu inggih menika. Utusaning Angkara ingkang badhe bedah kayuwangan kakang. Nggih, Adi. Dinten sanangke sampun was kuwatir. Jabang tetuka menika atmajaripun arimbi kelawan paturan kaliyan pun Bratasena Wirabudara. Satria tedhak pangruwatan turuning Andana Ware darah Satwarga menawi kados mekaten kakang Panji Kaneka. Kados menapa kula badhe hanobi mateng sari ingkang kasih keparengna dipun tonton saking katebian kados menapa kridhanipun Jabang tetuka ing wilayah Jayuning Dewa menika. Ana kidung rumangsa ing wengi teko kayu ing
kirang renang kula kirang betok bendung sangat maning bawono yo itu kang malang ati yo itu kang kudu gawe sampeyan paduka sing arepe ndekani Bantara pun besok ate kala segitu. Segitu tantra. Mbok menawa dina iki kelakon dina tumpak busermu. Yen to ora gendhek sambung tuwuhmu bakal untamake sukmamu menyang kayuwanganing Bathara Yama. Walah dalah. Dewa gegeden rumangsa kowe pikulun. Dina samangko wis kelakon Purbawasesa tak regem yen to Bathari Subraba diwenehake kayangan kelakon tak sungsang gawana bali. Yen kaya mangkono wis seret nyawammu kowe kala segitu bah apa apamu kuwi. Sing ati-ati lawan prayitna kowe. Aja takon dosa tak kuwel rambutmu candak tali gojimut cekel. Peru. Orang dewasa sedang bergerak. Samono Teo. Ora prayitna cekel rambute. Kelakon tak sogok kri. Mati bene aku bro. Tali gosimu baru tak sangat dewasa sekali dari gerak sangat hati di mulut
Mundur kami. Saya buta witutu tandingin. Yai Pandhawa Indra. Mun kakang Drasila geni kang dina samangko bakal lunasi nawani. Ayo Ambo Surabrata Jayabrata. Pantene kayangan Pandhawa Brahma iki sing bakal lunasi nyawamu nyantasake nyawamu nang swarga. Ayo Ambo Surabrata Jayabrata kurang gaman kowe mandya kurang Balajaya Dewa. Iblis laknat setan membo menungso Pandhawa Brahma sok cilat dadal. Sekarang power lagam pujaku sang puja geni liwat-liwat gagaku kala cakra suwanding ana lagu sira nadyaning layu awit gayaning geni om swaha. Ayo Ambo Surabrata Jayabrata. Kurang gaman kowe mandya kurang Balajaya. Iki pandangan kayuhan Pandhawa Brahma sok langit datani. Iki dewa Bathara Sauda terus sakurupan. Mbak, pipis mbak, pipis. Tukrak, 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 tukrak.
Sogoro Besok dengarin terus Laksolaku Kapal nabari Oh Dewa kekurangan jago kami Iki nek bocah cilik ape dituduh karo butong. Ayo yen kowe wis iso tata jalmo ngaku jenengmu sapa le? Bocah elek rupamu kaya genduh, rupamu kaya tetek melek. Mbah, aku jenenge kaya tetek melek, Mbah. Hatiku loro, aku nggak suka, aku nggak suka. Alah, satu dino ki ora kena cilik aten kaya ngono ya. Takon karo aku. Iya, aku takon karo kowe iki, takon. Jenengmu sapa? Iya, kowe takon karo aku. Iya, aku takon karo kowe. Jenengmu sapa? Aku takoni jenenge, Mbah. Kowe kok jeneng Jabang Ketuk. Ah, jeneng Jabang Ketuk kok, Mbah. Kudu pipis, Mbah. Sik timet le, sik timet. Nyanyi-nyanyi kok piye? Kok nggawa pempes, Mbah? Pempesnya wis penuh, Mbah. Pempesnya wis penuh. Wah, iki bocah cemplung lho. Jane iki duwite sik piro kok rame ne kaya ngene. Tak ketok karo juragan kudu sari. Aku udah wis kepisan tunggu menawa sesuk lek enek pamane nyadrang karo raketan iki diceluk. Dalak balik jakune dalak kok bebean. Wong aku ki murah tak nyanyi larang anti ora nape lho ngono iki. Lho iki Sulawesi ora sampeyan Sulawesi lho, Dek. Dewa kekurangan jago kelakon kanggo gandreng waduhku gas ora kepanti opo kuwi.
menang ora kondang kalah isin karo jagomu Bayu Winisoro. Aku gelem tanding tiyasa. Bocah kuwi gedhekno dhisik tak enteni ora panasan. Ha! Itu aku lek bujate padha butur, aku alepe numpak odong-odong ya Mbah ya. Iya aku njaluk odong-odong. Aku alepe melu lomba cegah delman kalau gemal menggambal ya Mbah ya. Iya Mbah, kapan metu apa penjaluk bareng. Aku besok tupak ngene Mbah. Apa kuwi jajan kuwi sing iki lho, glepok dicundu iki apa Mbah? Ini jenenge cilok. Nah, cilok. Ning sing ora pedes ya, Mbah, sing ora pedes. Ora pedes. Lolo ya, Mbah, lolo. Oh, kamu njaluk loro. Ah, lolo. Mbah, aku kangen ibu ya, Mbah. Ya. Mbah, ibu endi, Ibu? Mik, Bu. Wis mang pipis lagi njaluk mik. Kowe kejane bayi model iki. Ndak wokro kowe. Apa iki jagone dewa lho. Kok ora kuat luwe, kok ora kuat ngelak, ora iso memperhawa nafsu kok kowe iki bebudenmu kaya bebudene yoga iki. Yoga iki piye, Mbah? Yoga iki lek apa lek luwe iki menyanyi, lek warep bayarane kurang 5.000 kuwi mesti demo niki lek 3 sasi. Para dewa. Kanggo jadi sarta jenang jago kayangan tirna samangko. Jabal temuko ya bayi saka Sabtowarga iki bakal jadi oleh kalah Candra Dimuka. Sakabehing piranti gaman kadewatan lebokne ana ing jero ning kawah Candra Dimuka. Didadar, dijenang supaya dadi prawira sakti. Dadi kusumaning bangsa bisa jumbo kamulyaning bangsa Dewa. Ayo ya, jenang, aja nangis kan.
Mereka sang Gatut Kaca kita mapak arko suto perkawira krahasna amuji satinira teher mawangi gegono punika warnane satriya dadaran tunting Jaya kang nalika tasih daya Bangama Jambang ketukuk den jenang den jadi kababar ora kawah Candra Dinungku sinarengan leburing kanang salira bebarengan kalih sanjata kadiwatan wujuding puksala limpung candrasa pedhang linigan curiga lan cemparing liwu kaya golek kencana babaring satriya sejati nggih Jambang Betung sampat dinya angrasuk busana kadiwatan gelung pingangkara Jambang supir 3 pinaringan wujuding kotang sangsangan kotang Anta Kusuma Cape Asunanta nganggo tumpah pada kacarma palungsaning Hyang Nagaraja sampurna daya angrasuk ing busana sigra tuma ing akasa tunggul ing pratiwi jejak bantala kaping 3 melesat kaya kilat jumedhar kaya halilintar sumusuping hiwa imantaka yang kalau